Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saiki iseng-iseng gawe stil palaran biasa iki. Ini iki record yes, new style. Oh. Tempone gawe lambat ae. 75. Biramane 2/4. Akorde CV1 oke kok bes ben gak pati kok nes yes ki cek ki bes kopi segitiga kopi chord sing dhuwur oke ya wis bes kabeh kan wis bes kabeh san sing dibutuhke stil palaran yang paling bagus ya ketok kenong. Yes, metronom jolali. Ting tak ting 2/4. Nah, ya kan. 2. Aduh, kokean. Dulu sih bablasan bro. Oh. 2. Yes, cukup. Mantis. Menu. Oke, menu. Setelah edit. Gendro. Exclude. Tes. Ketok gede, ketok manggone gini iki 6 kan iki bes kan. Ketok gini. 2. Stop kuantis nah. Oke, wis cukup. Saiki kempol ki dua bisa diatur dhewe sesuai selera kok gak enak. Terus apa nih ya sitter kok neng ngendi yo serah lah ini kena ini guys Slendro sih bro sitter oh elek baleni jan kok 2 top kuantis menune padha genderane loro Iskut ya. Terus gambang kayak gampang-gampangan sih mengiseng-iseng ya deh. Gampang
siji nyekel HP siji sik. Es jiro sijine iki sing laras gede. Yo. Salah. Se. Cepet iki sikil. Oke. Pantes nah. Garing atur banter alone. Gamelan. Temung jane gak baku tapi yo tiga ya. Mantis. CV2 ganti tank kan Slendro nek siji rolu monem jirolu monem iki wis 6 ro ganti ji sik ji digawe kok B minor B C kan 6 C minor balen ini kopi ya kopi oke kenangnya yang isin nih awal nih podo tapi madangnya mungkinnya kan masih kosong. Nah jiro kayak mau lah ketoknya tetep gini tuh ini terus mas nah ganti kempol nah citerena deh iki genderane loro. Gampang nah. Aduh. Karena tripod si jingkas ya gampang.
ini nyekel HP gak iso, ini kan tangan loro, yang penting nadanya mau podo gini yuk podo. Temung si CV2 3 lan sak piturute CV3 ya sesuai selerane. Misalnya CV1 kan mau G bes, CV2 G, CV3 arti urutnya ya iso kayak G misalnya G D crash 5 aku nggak ini biasa nih D. Nah G gawe D crash 5 nah es nah copy ke nah oke kenang nah cero metron melali pantis saya si pantis nah ketok kene gede iki go ketok nek kenonge sing kene dadi nah pantis nah ben tepat nah oh kurang kerep kenang kurang kerep bro. Nah dihapus kabeh kena arti petani siji kena menu nek metani busak siji menu penedit. Nah sing nada iki mau D5 busak D5 busak. Nah wis iki gare ketok tok kan balani garing sing kenong nah gampang toh. Yes. Terus ganti kempole nek tiba iki ro kembole nang 6 gak iki gak enek kembol iki nang kamar iki dadi kayak kembol 6 C ro pantis nah nah benderane loro jazz ayo wes
gampang. Yes, gampang itu. Ciro. Oh, penting padha. Mantes. Oh, mixingnya iso diolah meneh. CV lo mangan CV telu digawe di crash 5 papat kan mau ki CV papat kayak gini kayak lo kayak Ciro lu monem ci gawe tak ngene F sus gawe F sus F saus kopi nah wis iki wis F sus ketok kenong nah wis padha mau iki Ciro nah wis ketoke wis ngerti langkah pertama seterusnya yo wis padha nah iki nggih citren nyusul padha wis iki digawe simpel gari ngatur nang iki CV 1 mau B mayor CV 1 mayor nah iki menu pengaturan chord table menu chord table nah, CV 1 mayor bener CV loro iki minor nah, chord table jret CV loro nah iki kan minor iki CV 2 CV telu crash 5 gawe CV telu nah crash 5 iki crash 5 kan iki CV telu nah papat senajan rong genep rong komplit sus kayak CV papat nah tipe sus G papat yes tinggal save ketiga red steel kayak ya, salah-salah yes, penting hingga sampel select gun sing kosong ini lah yes oh yes exit di mau tas ya iki mixing iki iso diaturna iki misalnya kembole artike volume spiro kenonge spiro citre spiro gambange spiro iki sebagai sampel tok tes sini deh mau kan niki rong komplit sing sempet iki C 6 C Pro
lebihnya minta maaf yang sebesar-besarnya. Kalau ada penyampaian sing kurang dipahami, mohon maaf sebesar-besarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.